Asline keluarmu ning proyek. Kalau aku asline pula aku ning proyek. Kowe bos kontek. Kowe kontek apa kapsul apa infus? Kene obat misagrip umbi apa piye? Jadi paracetamol ya. Paracetamol. Ini obat bayi barang. Iki meter-meter itu lho ya enak ta. Enak iki mencet. Iya. Asane keluane yo ngene kudu pijet ya. Gak apa-apa. Ayo piye? Keluarmu apa iki? Setahe kancaku so. Alah. Datang iki tekon neh. Piye? Keluarmu apa piye? Kil. Aja sambat itu, Mas. Asam urat iki. Kuwi Nah, asam urat. kuwi agak asam urat sing lanjut saya diabetes, Pak. Kemeng to sak rene. Debater aja to nemen. Nemen. Sing jero sempak iki kemeng. Sing jero iki karo iki lho. Sing kuwi aja. Lah kuwi wis ana sing duwe, engko malah digoleki. Kudune awakmu ngumpomu seminggu ping 5. Oh, nggih. Kudune. Ngumpo apa? Ban apa? Ya ngumpo ning mah, tau tukang kumpone iki seminggu ping 5. Oh ngono. Iya. Nek gak ngono malah kena anu Diabetes. Kaya diabetes. peda barang-barang bojone lho, kumpak ning. Mulai Dia aneh. poyo Jawa. Enek gendok e Gendok ora. Namanya Ndok Bajul. Ndok bajul. 16. Wih, ndok cecek loro lah dulu. Heeh. Ketados teng pundi lho gajul. Enten tempekan nganjuk. Nek kuwi iso kene engko Untuk kebangunan ya enek Ndok Bajul. gurung-gurung sore nek. Enek. Oh jam-jaman nggih ngajak. Jaman ngono iku wis. Iki rambutnya kok kena apa, Mas? Engko nek keluarmu gene neh rene ya to, Iya. tekok tomoite. Tomote iki. Pun tomoite arek wong bat-bat. Iya, oh alah sing Pak Tukang kuwi to. Pak tukang kuwi lho lah, ndi wonge. Walah kok-koke kuwi to. Oh iya iya. Apa ya? Paham aku. Sing brengosak kepel lho. Heeh. Mas rambutnya nanti Pak bisane Mas. Rambutnya wah lha kuwi larang iki semere kuwi lho larang. Iki no kebrangas. Keberangas. Lah Oh. gak maido kerjane ning panasan terus lho. Kepanasan to. Rambutnya kobong. Lah nek mulai gara gedho banyu. Lah mbiyen putih san iku. Biyen putih ya. Nah. Putih terus ireng ya. Lumayan. Mari ngono abang. Apa? Peningkatannya cepet mentelu. Kena ngobong. Tapi terus enggak apa-apa. Suwi. Jadi suwi. Suwi lah, enggak apa-apa. Iki ya bang kok. Kuning. Kuning. Kuning gas. Wah. Oh. Ini kaya marah sambal bedek kuwi. Nggih pun Pak, terus suwun nggih. Ngoten. Tak langsung riyen. Iya, aja sambat to. Ayo, hati-hati ya, mulai minggir. Aja sambat ae. Aja sambat ae. Urip kok sambat Iya, ae. ini ora ono ning. Urip ki sing bersyukur ngono lho. Oh, lebate. Katane betul iki. Iki guys, ora foto iki guys. Loh, gak ono lho, video lho. Iki tak video. Terus tak leboni CD. Tekan dulu. Apa? Yo ngomong enak. Ngomong. Oke, bos. Teh bumbung enak ini iki. Lek gak enak yo gak rokokan lho. Gak rambut sampean lu ngomong-ngomong kena apa? Iki lho keguyang anu cete Mas Nardi. Aduh toh. Dulu kelihatan balik ya. Tidak sampingane. Ya, tapi nano, ada ano. Lah kayak cempe ya. Cempe ngelak ya. Ya wong jero ya, iya. Kita ngerusi Pak Tukang iki lho aku. Halo guys, Sensor ya. ya ngene iki guys, kuli ya campur lolo, campur semen ngene iki. Sarapan bareng. Durung ya guys, durung. Campur kan? Kuwi gayane ra ngiwasi, Nah, Sarapan iki gelem. Saiki ae campur kambil ono. Belum. Ngomong diambil mriki iso Dik. Kayak sapa? Pembantune sampean? Ah, iki Oh, pembantune sampean. pembantu iki guys. Ojo pembantu to asisten. Oh, asisten. Oh, tak ditakoni. Mulai ditakoni tanggane. Mas sampean nyambut kerja nanti to? Teng anu teng KLB, Bu. KLB iki apa to? Kuli bangunan. Wih, ngono wae wis. Lah singkatane KLB ya kuli bangunan. Sing ngene njaba kan? Ngene njaba. Apa nih? Sing ngomong. Nek padha rasa ngomong to. Hah? Oh, kon sing carcor iki. Iki dikira punya apa? Wah, untuk saya sakit. Pleng-pleng. Piye? Untuk loro pleng-pleng ya kan. Udah minum obat. Wis apotek, Mbak cantik. apotek sedekah. Obate Apa sudah? iki obate mari iki. Yo, obat orang-orang. Mari. Ini nggih mancing lele iki jos. Masuk iki lele.
Ini mancing lele nak gue. Copet oleh iki. Nih. Wis, terus pun. Terus Gumun aku terus terang gumun. Terus terang gumun aku. Kok apik men vloge ngono lho. jago loro. Jago loro. Apa nih? Ces-cesan. Kira lo biola Yang tak kira ukulele. Gitaring klung piye. Kayak lesu. Lesu guys, lan. Weh, lesu. Makan-makan moron Bocah lesu. Ini mana apa kuwi? kuncal wae. Asli. Buatan kondi iki. Ke Solo. Lah kok malah mbok 98 malah mbok pangan anune tok ki piye to? kulitnya bagian paling enak. Kulit. Kuwi kulite minyak tok, kolesterol. Tapi itu tukar bimoli. Kayaknya kolesterolnya. Apa dimoli? Bimoli. Oh, dimoli. Karo dimoli. Dadi kuwi entakno gak apa-apa. Entakno. Kowe suruh mangan kok iso Mangga. Wah. Tempe ku mlempem aku. lautan awan nggih mangan sego mambu to, Meng. Mambu, kayak mlempem. Lah payah mlempem, kaya lengkap sudah penderitaanmu. Terus akhirnya piye? Mangan kulit tok kuwi ya? Kulit tok ae. Terus nyambi. Pak, kepuadan.